Nopo? Rama Penemban Durna. Ngene tak kandhani. Apa kowe ora ngerti yen negara Ngastina kuwi nembe wae kenang pagebluk pageringan. Awake dhewe kewula Ngastina kudu paring dharma bekti marang negara. Bisa kelakon negara Ngastina bali meneh dadi makmur jibar-jibur gemah ripah lo jinawi. Kali sing rubeda kali sing sambekala ning syarate yaiku ditumbali nganggo pusaka negara Ngamarta sing aran Jimat Jamus Kalimasada ngono. Lajeng panjenengan angsal damel menapa mboten kula kawit mau nenggo panjenengan. Panjenengan mlebet wonten kedaton negari Ngamarta wah kula mawon dipun jawil nang mboten. Ngene tak kandhani sing baku aku mau ngarep bisa kelakon. Ngger anak Prabu Kuntadewa bakal maringake wujud Jimat Kalimasada ning iki mesti jakal dadi krimikan, dadi grojogan. Merganipun kadange Yayi Prabu Kuntadewa sing aran Ragil Pandhawa. Sedewa kok malah mambengi. Wis ning tanganku, biar wis ning tanganku. Layang Kalimasada wis tak tampani ning bak disaut dening Sedewa. Apa ora kebangetan bocah ngono kuwi? Apa ora kurang ajar bocah ngono kuwi? Wong tuwa arep diparingi senjata pitulungan kok direbut coba. Apa ora kurang ajar? Setan belis temenan Sedewa. kersanipun panjenengan Jarine kabar bakal diparingi keterangan Jimat Kalimasada bisa kelakon diboyong apa orane. Pun bapa supaya nunggu ana ngalun-alun jarene ana Pasewakan Agung. Sak bubare Pasewakan Agung ngono kuwi. Ning Cubri atine pun bapa. Iki mesti Sedewa gawe rekodaya. Pusaka dikukuhi ora bakal diparingake marang negara Ngastina. Mula kang saka iku jaga-jaga. Nek Sedewa arep gawe trekah, arep gawe onar, kowe njaga pun bapa. Mbetengi pun bapa. kersanipun Krayok Sedewa syukur bake pateni babar pisan. Nek Sedewa mati, Werkudara mati, Janaka mudhar, Kuntadewa mati. Oh, Bratayuda wurung. Alhamdulillahirabbil alamin. Bratayuda wurung. Kowe ora rame nek ora sida Bratayuda. nggih. Sing baku nganti-ati. Batengipun bapa. Jaga alun-alun. Mengko yen Sedewa mrepeki pun bapa, kowe sing tameng jaja. Ora usah ngenteni pun bapa. Pateni Sedewa. Nggih, matur sendika Bapa Penemban Durna. Patut banget.
ngiko tingalira lumajaring ratri yaiku ragiling Pandhawa Paman Setyaki kula wonten dawuh Angger Sedewa lan kuwi ngger anakku lanang Antasena apa Pak Lek Sedewa nimbali aku teko ndene karo Paman Setyaki iki jane ana apa ndadekno sumurup panjenengan kekalih panjenenganipun Paman Setyaki kula suwun kanthi sanget gandeng negara Ngamarta nembe wae kena prahara pagebluk pakeringan anakku lanang Kaca Negara ya anakku lanang Gatotkaca kowe murca tanpa taliwara ilang tanpa pemoyan kersanipun panjenengan Angger Sedewa kados pundi kula pasrah dhateng panjenengan Paman Setyaki awit durung sawetara suwe Pandhawa Agung kedadak ana tamu utusan saka negara Ngastina ingkang aran Penemban Durna we ladalah Penemban Durna rawuh wonten praja Ngamarta iya Paman Setyaki kersanipun panjenengan gandeng yen tak mawas saka netra batin Pendhita Durna nggone bakal ngampil wujude pusaka negara Ngamarta ingkang aran yaiku Jimat Jamus Kalimasarda kuwi mung kanggo abang-abang lambe apa Paman Setyaki ora mangerteni lamun ta Kurawa Ngastina Pendhita Durna kowe pendhita kang seneng uruk-uruk seneng adu kono adu kene seneng mitenah kono karo mitenah kene mula tak jaluk gawemu Paman Setyaki Kurawa Ngastina lan Penemban Durna kondur kowe balekke menyang negara Ngastina menawi mekaten kula namung jumadung dawuh Angger Sedewa iya Paman Setyaki ngger putraku Antasena piye Pak Le kowe ya mbatangi negara Ngamarta awit kowe pemuda Ngamarta utawa prajurit Ngamarta aja kuwatir Pak Le aku minangka dadi canom ki wis sumpah prajurit bela bangsa bela negara manggul sumpah Saptawarga lan Tribrata ora aja kuwatir Pak Le nek Simbah Durna kuwi bakal gawe onar gawe derdah ana negara Ngamarta mengko tak tandangane aku karo Kakang Antarja nek perkara Kakang Gatotkaca ilang wis kok gampang dipikir mburi iya Antasena iya Pak mula kangsa iku prayitna ngati-ati pethoke Kurawa Ngastina lan Penemban Durna nyuwun pamit Angger Sedewa njaluk pamit Pak Le
sunyoring gegono Baratanono Baratanono windu wiyado ing langit segempang matanya ilang sedasa laguning angkara babuh Mas Kiber trayo le binantang metenteng ora pangling kowe Setyaki arep apa Bambang Sumatama babuh ndi layang Kalimasada tak jaluk layang Kalimasada bakal kanggo numbali negara Ngastina ayo tak jaluk kowe Senopati Ndarawati kok yak-yakan teko ana negara Ngamarta Makirtanana Bambang Sumatama piye Setyaki apa kowe durung ngerti senajan to aku Senopati Ndarawati aku teko Ngamarta kuwi nderekke Sinuwun Prabu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna mongko Koko Prabu Bathara Kresna kuwi botoh Pandhawa padha wae negara Ndarawati ya negaraku negara Ngamarta kuwi ya bumiku bakal tak jaga kowe Bambang Sumatama ngembat Wadyabala sagelar sepapan kowe bakal ngrusak tatanan negara Ngamarta mula kang saka iku tinimbang kriwikan dadi grojogan ayo sumingkir saka papan kene babuh Setyaki ana paran kowe ora usah melu-melu bab perkara iki tak jaluk layang Kalimasada tak kukui kok kukui iya wah iya wani kok ora Bambang Sumatama sing tak wedeni apamu wah tidak Setyaki ana marang ora gelem sumikir saka papan kene ora gelem ngulungake layang jimat Jamus Kalimasada untali tambang dadung dadi bandang tak gadeng asu
iki. Wes. Dinutut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya runanggono gawe gelari rawang-wang sinamun samuning samudana boboh keparat setan belis. Tak antem ora digawe rasa kowe Setyaki. Bareng tak jambak, tak banting, tak dopak. Tak tubruk kowe ndro. Aku dijambak, dijebleske watu, dijotos. Tangane antep kaya pendel waja, Setyaki. Apa Bambang Swata pupuh goto borot pustakamu? Modiar kowe.